Wis kadung berjuang ati wis nyaman rasito bebojoan satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu ditung ra ketemu abot sanggane wong tuwa ra marengke kok kaya ngene nasib sing taras
tadi apa ya yang? Lek aku tadi pengendang wae. Aku
Mangan nih. Wih, ya lah. Duduk ya, Mbak. Jos, mantap.